Nggih, wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu selamat malam Macange, Mbak Yulimpo. Nggih. Mas apa Om apa Pakde aku panggilnya. Nggih, nek anak-anak wedok kula do muni Om, enten sing muni Mas, enten sing muni Mbah bareng keporo enten lho, Mbak. Nggih, Oke. anu mawon Nggih. Mbak Lisa. Apa? Yang mawon nggih, yang. Ih, kok yang itu tegesnya apa? Yang kakung lah. Wah. Oke. Yang kok koyo sepuh banget, Nggih. kayaknya masih timur, kayaknya masih Nggih. muda kok. Nggih, tasih muda Ya. membahana. Ya Nggih. berarti Mas. Dek kenging, Mas kenging monggo. Ah, Kok, nggih. nggih. Mbak Elisa, Nggih. bungah kang tanpa upama ora kaya bengi iki, Mbak. Inje Macange. Dene desa lerep niki ngadani kadesa mongko kerawuan panjenengan. Wah, Bentar. Kerawan itu tuh macam apa ya? Koyo nek jatilan terus Nggih. ono dileboni sesuatu iki koyo aku demit medi itu. Niku jenenge kerasukan. Lah benten Nggih. Mbak Elisa. Kerawan menika suatu kehormatan. Enggak, itu juga bisa misal kita kayak doa bersama menikah Nggih. kerawuan leluhur gitu. Aku koyo itu kayak dari tempat anta berantah gitu loh. Aku nggih dianggap kaya kumara utawa Iya. haksara. Loh, tapi bener Jangan kerawan panjenengan lah. menika di hati masyarakat lerep. Niku Nggih. kados dene widodari. Lho, Tenan. kados dene widodari. Widodari itu apa? Tumurun saking kayangan sapitu niku jenengan nek kula Ya. kula nggih kaya konggon ya sap ning kudu sapitu. Sap napa? Sapi tank lah. Sak Nggih. gak apa rapopo iku penting. Nek ra ono kuwi mubal-mubal ning di papan. Jadi itu hal yang paling penting. Ora penting Senjeneng Mbak. sapi teng iku. Penting kok penting Ya. Kudu Ya. penting apa piye kok? Penting. Iya, emak aku kok langsung bulet to pikiranku. Kok bulet sebab apa, Mak? Sabar. Ah iki kok Mbak Elisa kuwi le nembang apik tenan karang wis kaloka kuncara. Oke. Anake nek ngendika jebulane kok ya sugeng dalu. Kados pundi? Aku iki jenengan punika amit nuwun sewu, Mbak. Nggih. Sampun kininten kula tumambuh ning nembis pindah kula wanuh mijil saking laladan pundi to. Ndak estu tiyang Ngayogyakarta. Ojo cepet-cepet, ojo cepet-cepet. Oh, nggih. Cepet. Nggih. Nggih. Cepet-cepet. Cepet. Apa tadi bilang apa Mak Cangi? Ulang. Ulang nggih. Jenengan punika kok kula niku kok kadose cubriya ndak estu tiyang Yojo. Cubrio. Nggih, Cak Cubrio. estu tiang yojo. Tiyang Jogja nggih, tiyang Tiang itu Jogja. kan tiang apa tiang? Piyayi nggih, Pak. Yang ki Oh, oh. menungso Mbak udu cagak listrik iki. Heeh. Oke. Nggih. Apa benar saya orang Jogja gitu? Ya pertanyaannya Oh. apa bener? Ora enten tenggen umbul-umbul pamflet niku to, dipajang Pamflet. kasur. Oh nggih, pamflet. Ya. Niku di Mbak, nek muni F idune nyemprot ta, Mbak? Pamflet. Terus pundi Mak Cangi? dipajang pasurya panjenengan dari Yogyakarta. Oke. Ning kok kula kok cubriya kok, Pak. Cubrio. Ndak estu tiyang Jogja kok ngendikane kaya wong luar negeri ngoten lho. Dalemipun estunipun pundi jenengan menika? Kula dalem itu kula kan. Dalem, Dalem. dalem. Oh, nggih. Dalemipun dalem. Nggih. Dalemipun Sik, Mbak. dalem. Aduh. Basa Jawa ki pancen ngoten niku lho. Ah, mumet aku no. Dalem niku memang ada dua arti soal. Iya. Dalem niku bisa artinya itu saya, Nggih. Ya. juga bisa berarti rumah. Ya. Ngoten dadi jenengan niku maksude dalem menika Ya. griyane ngoten lho. Lah ya. Iya. Dalem Kediaman. saya. Rumah juga dalem kan? Dalemanipun wonten Dalemanmu rego piro, Mbak? Wis dalemnya Nggih. menika leres wonten Yogyakarta. Oh, Jenanging bapak ibu kipun Nggih. Bapak, Ibu, Nggih. Ipun. ya itu Nggih. niku sanes dadosen nggih kados menika pleketot Oh, istilahnya basa Jawanipun sak gaduk-gaduk grotal gatul Lekitut, Mbak. kathah ketul-ketul atur Ketul, niku di nyuwun agung ing samudera pangaksomi. Nggih, samudra. Pangaksami. Pangaksami. Iya. Nggih, nggih. Oh, jenengan menika dadosé
piyai blasteran bapak ibu ngaten apa dadi pundi? Blasteran. Kok blasteran iki Lha Mas? nggih. Dados bapak. Cara pitik jago ya to. Nggih. Pitik bangkok dinganokke Nggih. dikawinke kalih pitik cemani. Ya aku kan dadine rada semi-semi blasteran ngono. Oke. Utawa among kismo dicangkok gitu nandure pelem apa pelem aduh aku dadi ketularan to no. Heeh. Pelem Iya. niku dicangkok karo manggis rasane dadi Oke. kaya ana semu Padha manggis. karo dalange niki nggih blasteran niku kok. Blasteran nggih. apa Mas Yare? Jawa karo gibas. Mula kok rada brang ya. Nggih, aslinipun saking pundi Mbak Elisa? Bapakku Nggih. seko toli-toli macange. Seko Seko toli-toli. kok kaya sok krungu kuwi ya, Mas? Niku garwane jan sing ngendika ngoten to to. Kayane aku ya Kok seko duwe. lato-lato. Toli-toli. Oh, iya toli. Toli-toli, ya. Toli itu Ya. daerah mana itu, Mbak? Wah, makane ki nek iso ki sapa Google Map. Sapa Google Map. Google Map, Mbak. Ya. Digoleki ya, Mbak. ya? Digoleki tulis Nek toli-toli. Lerep Terus itu nek digoleki itu ikonnya di sini tuh pegunungan. pegunungan. Nek toli. Nah, itu dibuka nggon Google Map toli-toli. Wes. Duh, Terus gambare ketemu di Jempeng. Wek. Heeh. Wek. Nah, di Jempeng. Wek. Wek ketemu kan? Ah, ngono. Itu ada di Ngandel ora. mana daerah? Oh, gambare iki kok wit ringen akeh sukete ya. Pancen oke sukete. Oh, ya toli-toli ki akeh sukete ya, Mbak ya. Iya. Kok ora dicungkut? Gon banyu ora kuwi, gon banyu kuwi. Nggih, oh, ini daerah Sulawesi. Ya, Sulawesi Ya. Tengah. Tempatnya di mana itu, Mbak? Itu Sulawesi Tengah. ya kotanya. Ya kuwi toli-toli Toli-toli. kuwi. Oh, ngoten. Tak nyun sewu Bu wong kula ki wong desa tak kira Nggih. toli-toli ki jeneng dusun. Mungkin Ya, ada kabupaten daerah. atau kelurahan Ya. gitu loh, Mbak. Niki wonten piyai Jawa Timur ugi lho. Mangke nek piyambake ndangu oleh Mbak Elisa, kon saka ngendi kon? Ngoten pripun niku njuran? On pundi sik Jawa Timur? Ingkang Jawa Yang Timur mana? tengah, nomor 2. Nomor 2 napa dari niki Simpingan. niki? Nggih. Niki bulan Dua niki. niki, Nggih. dua niki. Nomor Mbak. 2. Samare, Ini dari Nek. mana, Mbak? Dari Jawa Timurnya mana? Iya. Di channel di Iya. kamu Konnya apa? ya. Iya itu. Dari Ponorogo. Oh, dari Bisa. Ponorogo. Iya. Iya. Nggih. Berarti Kang Gareng. Nyapo kowe nang kene? Kowe nyapo ning kene? Menyapa. Nyapo itu tuh ngopo? Itu bahasa Jawa Timurnya tuh nyapo. Nek Nyapa. basa Jawa niku nggih menyapa niku basa Indonesia, Mbak. Nyapa ki Jawa Timur. Iya. Oh, enek to. Nyapo Nyapa. kon. Kon tondo. Hah? Ah, kuwi nek wedok. Nek lanang Mbak Elisa. Kon to. Kalau cowok apa Aduh, panggilannya? wedok kan konton, Nduk. Tondo. Kalau cowok itu apa di sini? Cowok itu apa panggilan anak kecilnya itu apa? Le. Le nggih. Le. Nek wedok landuk. Nek Nggih. lanang le nggih. Le. Nek wedok kono kan konton, Nduk. Iya. Nek lanang Kon. Konta. Nggih. Le. gambare padha nggon tali-tali, Mas. Nah. Le. Le. Kok bisa le kenapa? Le itu apa kepanjangannya apa? Le itu L karo E, laki-laki yang edi peni lah kuwi le. Oh, le. Oh, laki-laki. berarti Mbak Elisa oh, menika konta. Ketawa dia. Mbak Elisa. Mijil saking toli-toli kon ya. Tali-tali. nggih, Dados nggih. menika luar biasa. Laladan saged pundi ngrawati niku, Mbak Mbak? Elisa, Cici. Hah? Laladan pundi toli-toli kok. Saleni meneh. Iya. Saiki bukaan Google Mapmu, Iya. Google Map. Aja buka timbangane kisinan. Mesti gedhe nggon gambare karo WA-mu kok. Yo. Ya kuwi. Nggih, nggih. Ya Dari dibuka Sulawesi. di Jembeng kuwi ya. Nggih. Nek ra toli-toli apa lambelu. Oh, mah kelambek-kelambek Wah, iki dalange malah. rumah satu. Ora kajen iki no ade. Karo dalang ora Mak. pareng ngono kuwi, Mbak. Makane. Nglambek-nglambeke dalange. Lah iki kok lambelu urung-urung mandang kok lambelu iki. Tadi kan aku bilang bapakku seko toli-toli. Nggih. Longka dari bapakku toli-toli ya mbokku seko lambelu. Oh. Tadi Wis. bab buka Google Map tadi itu. Bentar, buka enak. Kewirangan iki aku. Lambelu itu maksudnya. Lambek-lambekke. Itu tempat daerah panggenan Oh, lembel. tak kira nek lambene dalange gitu. Duduk. Kecamatan nek cara itu, ngono. itu cangkem. Gitu. Tuk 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 tuk. Tutuk. Ya, Tutuk. tuk tuk wis. Nggih. Iki malah bahas apa sing aku iki
apa namanya kita tuh tirakat bareng. Dongo sesareng-sarengan. Ngaten nggih Mbak Elisa, nggih. Menika Niki desa. wala nggih rembukan menika wujud kebanggaan. Lerep saged ngrawuhaken bintang samping kan kondang. Rawuhaken meneh. Ngrawuhaken. Aku lho kaya leluhur Ora lah. ngrawuhke menika nyuk ya wis tak gantine. Apa gitu loh yang bisa lain lah. menghadirkan lah. Nah. Menghadirkan bintang tamu yang kondang walaupun ini dari luar Jawa tapi ikut melestarikan budaya Jawa. Jadi budaya Jawa itu luar biasa merupakan tolak ukur jati diri bangsa. Lho niku luar biasa ngoten iki. Iki aja ngantek ditinggalno. Aja ngantek sing ngopeni malah sedulur-sedulur seko Jobo negara. Betul, dari luar Nek negeri. iso wak dhewe anak turune kabeh do diajari dijak nonton wayang. Anak turune alhamdulillah. Anak turun. Wingi nang Medion nggon streaming kleru. Anak turune. Bener kan anak turune. Iya, anak Nah, turune. sama ini apa carane Ngelestarekake. ngelestarekake Nggih. yang namanya Bersi Desa Nggih. utawa Merti Bumi Iya. utawa Kadesa. Nggih. Nah, iki dilakokke turun temurun. Dinggo memberikan rasa syukur kepada yang sudah memberikan kita rezeki, Betul. yang sudah memberi kita makan ya kuwi Ibu Bumi. Betul. Carane ngono lagi dibalekke nganggo cara tirakat bareng sareng-sareng. Sareng-sareng. Ya. Menika melek sedalu Melek. atas. Melek, Mbak, mboten melek nggih. Melek sedalu Nggih. atas. Ngaturaken menika. wilujeng rawuh nggih Mbak Elisa, ngaturaken gunging panuwun panjenengan Nggih. kersa tedhak amberkahi teng mriki. Tidak. Nggih, kok nek muni ngrawuhi kok ndak kleru meneh to. Heeh, nggih. tedhak amberkahi. Bosone Jenengan paring berkah gitu. Sampun ditunggu-tunggu dumateng sedaya warga masyarakat niki ket wau do bengoki teng kula. Sedaya kadang panapun kredo ingkang sampun kepareng meratitisaken lumaksaning adicara niki. Ayo Mbak Elisa mana? Bawanya mana kok? Iya, iya. Jenengan iku disuwun bawa. Kakanda kala wau seratane napa? Gubuk asma. Jane Nah. sing disuwun niku kula napa bawa? Sing Nggih. jelas. Se. Nah, Jane sing iki diundangke aku apa bawa? Ya, Kok iki mau kowe sing kleru dijaluk meneh. bawa? maksudnya jenengan kasuwun derek amberkahi dono swanten gitu. Kok malah kon dono aku ning kene golek duit kok malah. Oh nggih. Mas Burhan, Dalem. leres jenengan kedah mengklarifikasi dengan bahasa-bahasa yang indah. Iya. Sebab dalu punika, Nggih. menika kathah saking sagung para senior kula lan panjenengan Nggih, sedaya, nggih. anggota saking Permadani Bergolo Pak nggih. Bergodo. Oh. Bergodo ngaran timur menika nggih sami rawuh. Permadani. Kudu hati-hati. Makna kula klera-kleru wae wau ngerawuhaken niki dikira leluhur gitu. Nggih. Kumara. Ah, Nggih. nek Bawa. kakaken. Bawa, Mbak. Bawa. Ah, Bawa menika dumenungsa jenenge. Bawa menika sanes. apa? Menika tegese pucukan tembang. Ngaten Nggih. nggih. Atur- Pucukan. Apa ler jelaske piye iki? Pripun iki? Pak Warsito des pundi? Ampun pucuan. Oh maksudnya awalan kan. Awalan. Awalan Nggih. tembang Ngaten itu nggih. mocopat itu yang depan-depan itu kan. Ngaten nggih. Nah, menika Niki Pak. wonten jelas nggih dong. menika bebungahipun tumrap panjenengan sak rencang monggo Mbak Elisa dipun Nah, tampi. aku kayak gini nek wis. Mergo Kang Gareng mau kleru. Nah, Betul. piye? Kleru sampean kon milih amplop dhuwit malah milih amplope. Oh, Kang Gareng. Ya aku yang milih duit teh. Saya kula ajeng tanglet. Gimana apa? Swantene sapi napa? Ya. Suantene sapi Nggih. tergantung awan po bengi. Yo duh iki beda. Iki anyar iki. Anyar niki. Yo. Nek siang, nek siang. Nek awan. Nek siang, Ah, ah. nek siang ya ngono. Ah. Nek bengi ayo to. Oh. Aduh, Ayo dang. marah ingin ge monggo, wah kalah aku. Mas. San. Seruan. Kang Gareng, Mbak Elisa ge mau to Nggih. karo kedip mbek aku. Ngedip pripun? ngene karo senyum, kalah aku nek wong itu. Jenengan kan mau, ayo ndi goreng dite ngono to. Kak, ayo jenengan tetep tak waneni. Ning nek Mbak Elisa karo ngedip ngene Ngono jenenge yo ngene mbang iki. cinde mbang ciladan. Mboten ngoten. Betak-betak. Ancen nek wong wedok ki ngene ki lho, Nggih. open nek karo duit itu. Nyate bener Mbak suara sapi awan rombengi beda. Ya. Agek nyun sewu lho regetane iki lek diguak kuwi lanang karo wedok ya beda kok. Kok iso beda? Sapi lanang kuwi jenenge letong. Oh. Nek wedok nduk tong. Lah Nah, Oh, gitu. pitik ya beda pitik. Nek pitik apa? Pitik lanang ki lencung. Le encong. Nek wedok nduk cung. Lah iki beda. Nduk, cung. Wedhus ya beda lho Mbak. Kalau wedus
nek wedok kuwi srintil. Lah, Nggih. nek lanang jokontil. Lah niku. Oh. Nek Perdana Menteri Amerika Serikat ngerti ra? Waduh, adomen to, Mbak. Mbok. Soale utekmu isine telek kabeh. Anu nyun sewu Mbak Elisa nggih. Matur nuwun nggih nggih. Anu niki nyun sewu Mbak Elisa. Umpami menika. Nggih, anu jenengan medal saking dalemipun. Menika ning ngarepan menika wonten letong ijek anget ngoten nika. Lah nika jenengan bacut kesah napa mlebet teng griya? Aku to. Nggih. Ya melebet. Mlebet yang omah neh. Mesti arep jimuk jimuk mangkok dipangan mesti ki wadah letong. Aku mending gur ning pikiran kono dipangan ki. Ora arep tak wehke kancaku sing senengane nggo wedak putih kok. Kuwi mau. Ya, Koncone nggih. soale ngincarene wis suwi banget kepengin sing jenenge sing anget-anget kuwi mau tak jupukke piring, tak serokke nyoh. Tak Matur suwun Mbak, jenengan retos pancen kula sok golek ngoten niku ajeng kula pakake dalange. tekan dalan. Bubuk asmara menika nggih. Bubuk asmara. Bubuk asmara dipun bawani saking hamba Allah. Lah menika. Hamba Allah. Hamba Ora kersa Ora nek disebut tulisan. Nggih, Wah, ora nah kersa niku disebut. itu Nggih. kehebatan jenenge carane tangan tengen memberi yang sing Nggih. kiworan. Ora Aja ngerti. ngasih ngerti. Ya, aja ngasih. Rp150.000 matur sembah menuwun Nggih. menika kluhuraken kabudayan Ya. pramilipun dongaaken kanthi Rp150.000 menika saged malintu dados 50 yuta. Amin. Saged minangka mbikak lawanging swarga. Amin. Monggo lawang swarga naming 150 Bapak Ibu. Monggo. Waduh lho, Walah. langsung to. Nggih. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih, Saya sugeng dalu. ndelok ya iki Mbak Elisa tulisane. Heeh. Ojo nginteng-nginteng lah. Minta lagu Sesi Deman Bles Bowo. Caping Gunung Bles Bowo saking Kusmanto. Pak Kusmanto nggih. 150. Nggih. Matur sembah nuwun Sembah nuwun. kabuka meneh lawang swarga. Iki ngopo kok Iki tak wacane sik iki lho, bener ora? ya deloken. Pak Kusmanto, menika bonus, menika kagem Mas Gareng susukan ngono kok kene. Nggo tuku mori. Nggo puntel dalange, ya Mas. Gelem ra Mas? Wah, modar iki. Aku dikei jatah sing letong, wis oleh letong, wis oleh mori. Hebat Pak Kusmanto iki gawe layang, malah digoki gambar BMW barang to, Mbak? Lah di tempen di. Oh, wis menggok, Mbak, wis menggok. Aku mengko barang lah. 150. Ya, ini apa dulu yang Bubuk tadi asmara riyen. asmara Nggih, Sesuai sing dengan kalau mau. tanya, nggih. Nggih. Nyingkar nyingkur. Tepuk tangan. Kang Gareng. Sak wis tepuk tangan. Nek pas omong lho, nek pas omong ting crone trakarwan genah ya. Nggih. Tapi nek pas bawa kok apik tenan suarane. Lah piye ben nang ngomong popo? Aku nyanyi sing Nyanyi. Istimewa. Nyanyi. Yo. Nggih, nyanyi ya. Nyanyi. Mek meneng. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Jan warga mriki saestu lho. Anu nggih. Iki saiki nek nganti muni, Iya. engko berarti Heeh. apa ya hukuman? Kuwi masalah mori karo telek mau kok. Ora. Lingsem yen ke mutan lelampahan wuri tresno tulus nadyan nengku bek asmara. Niki mau bawa kagem para pini sepuh yang canggih. Nggih, leres. Iki gandeng lemirsane enten anak-anak. Lah Heeh. iki kula gadhe ngaturaken bawa spesial kagem anak-anak. Oh iya. Nggih. Iya. Satu. Aku Elok sayang tenan. ibu iki. Iya.
Aku sayang sama ibu. Iya. Apik. Dua sayang tiga sayang kakak adik. Biasanya lah adik kakak. Iya. Dereng pocong ki tibane kudu guru swara niki I, Nah, iki dibalik. biasane warga Permadani yo diwalik Iya. kakak adik. Iya. 1 2 3 sayang semuanya. Jas. Anak-anak. Buat anak-anak. Edukasi yo Mbak, mungkin nek Leres. diwarai ilmu iku kelakone kanthi lak rada angel. Umet. Satu-satu cepet apale. Cepat. Iya. Belajar tembang pocong pakai satu-satu sayang ibu. Bubuk asmara Oke. kados. Ronggoni Elisa Orkarus Alaso. Duet ini ya. Ya, oke. Yen liwat aku kelingan kubukain biyen tak kelereng ning cekak kabeh tulisan warna abang tanda kasih sayang. Jenenge gubuk asmara biyen nate aku alum tresno tanpa bantal tanpa kloso Botabote ketaman asmara Ku berkei nyimpan hati wiwit biyen dumaku saiki ku berkei kabeh cerita wayah wengi nganti kekatrina Ao ae Wah, jan tambah gironge, Mbak. Iya. Ya mriki iki piye nggon budaya. Nggon budaya. Termasuk lagu gubuk asmara niki. Niki lagu kenangane para sepuh warga Nglerep. Ngaten nggih. kok kenangan Golongan lagu kenangan biyen ki yang-yangan ro ngusum hotel, Mbak. Dadi do turut gubuk. Oke. Para pinisepuh mriki ki biasane do nulis angka 57. Kok kenapa saya kayak itu? Lemekan suket bantalan watu. Lah niku. Oh, Walah ceritamu dewe mesti. Ora aku lemekan mantel lho, Mbak. Maksudnya nek udan ngoten lho lerene. Oh iya. iya. Catatan sajroning ati datan luntur saya marang ati aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara Ciciro, ciciro, cicipan. yen liwat aku kene
isih rawan. Senenge ku bekas lara biyen tak mesra. Gubuk asmara sampun kantor Mbak Kantur, Elisa. ya. Nggih. Laju menika minangkani Nggih. panyuran salajengipun Kalau mau. menika saking Pak Kusmanto. Heeh. Nggih menika ngersakaken sesideman kalian caping gunung. Caping gunung. Oh. Nah, caping gunung dulu apa sediman dulu? Ini juga sinden birang-birang nih harus dicoba Nggih. siji-siji. Dicoba Iya. setunggal-setunggal. Lu, pat, mo, 6. Nah. Kang Gareng mbok menawi pitepangan kali Mbak Elisa dumateng rencang-rencang swara Oke, wati. niki sekalian sama bawa sekalian Nggih. pite pangan gitu ya. Nggih, leres. Sambil menyelam minum air ya. Air, nggih. Mm. Sambil Men blokok, menyelam minum air. Ya. Ben geblebek-blebek. Blebek-blebek kok. Oke, dari pojok sebelah sana namanya Nggih. siapa? Parang asma sinten, Mbak? Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Dalan. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Gareng. Sugeng dalu anakku wedok cah ayu sing ayu-ayu dhewe. Cintaku, sayangku. Muah, muah, muah. Alah, anak-anak kene dianu anak wedok ya. Iya. Anak-anak nggih dadi aman, aman anak wedok ki aman, Mbak. Tenang. Ya. Anak kene adem ngono kan biasanya terus ngantuk. Nggih. Bubuk kan dikeloni to. Nah, Ah, ngantuk urung? Gareng. Oh, ya alhamdulillah. Ayo. Tekan kok namanya siapa? Nggih, nderek pitepangan nami kula Cindy Rahma Cindy Rahma, Rahma. ya. Nggih, pidalem pundi? dari Boyolali. Bo bajul kesupen. Nggih. Boyolali. Kok bajul kesupen ki? Basa kromo, Mas. Boyo ki Bajul. Oh iya ya bener. Lali kesupen. Nggih. Bajul kesupen. Ya ning nek Solo 3 aja terus dadi entuk 7 lho, Mbak nggih. Lah kok Ya, saged. kok. Salah 3 ki Solo. Angsal gitu ya. Anu Nggih. Boyolalinya mana niku, Nduk Cindy? Nggih, kula bagian Gunung Merbabu, Weh, Gunung Merbabu. Nggih. Ampel. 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 Oke, Sing oke. bau reksa kaki Gunung Merbabu. Nggih, leres. Karawohaken. Rawaket. Ojo lagi ya. Masih sekolah enggak atau udah selesai? Sudah lulus. Sudah lulus ya. SMK nggih. SMK apa dulu? SMK 1 Boyolali. Oh iya, itu jurusan apa itu? Jurusan perkantoran. Perkantoran. Iya. Oh, iso nyinden ya. Oh, yo namine niku bakat. Oh kok, bakat nggih, ya, ya bakat, ya. nggih. Biasanya nek ngantor ya dia ngetik-ngetik, sekretaris gitu kok yomas-yomas, eman-eman gitu kan. Ngetike yo ku yo Mbak Eman-eman karo yo Mas yo. Oke, Nggih. makasih Mbak Cindy. Mbak Kasih Cindy dulu Ampel suaranya. Boyolali. Kasih suaranya satu larik ya. Bawa nika sing Bawa, sesideman bawa. nggih. Iya. Sesideman monggo. Apa Ya, caping gunung? capek gunung dong. Oh. Di Jengkleng kamu tugasnya gitu loh. Nganggo jengleng, Mbak. Iya no. Anu Nggih. nek jengleng ki aku wingi ning Nganjuk 500.000 ki. Ki mugur piro Lan- ki? Nganjuk, kowe mau ke ngendi suk-sukan kan? Heeh. Tekan Semarang yo cedak wae ra lewat tol lah. Loh, aku Yo, liwat iki rakyat lagi susah lah 20.000. Aku ki liwat. Lah. ning aku mu liwat tol lho, Mbak. Hah? Tol. Kok tol? Kok lewat tol? Tulisannya apa? Tol. T Tol. T O L. Iya. Tol. Tol.
Lah ngopo kok dadi tol ngerti sebabnya ra? Apa? Karena mengambil dari surat Al-Fatihah sirotol. Lah kuwi. Jalan yang lurus. Ngono. Oh, jalan Kuwi jalur. dalane wong lanang, Mbak. Eh. Nek wong wedok til. Nah. Oh. Til jannah, pintu menuju ke surga. Surga di bawah telapak kaki ibu. Ngono lho, mula til ki nggone wong wedok. Oh, mulane. Til jannah. Nggih. Kamu lewat apa? Jannah Lewat jalan jannah. Lewat dalan surga niku lho. Bayangane ning liyane lho kuwi. aku lewat dalan bekasaan wae nek ngono. Lanang ora wedok ora. Lerek sebelahipun injih. Belum, ini mau kasih bawa lah satu bawa. Oh iya bawa sih, bawa sih. Nggih. Sesideman. Apa sampai gunung? Sapeng gunung, sapen. Sampai bengi nyawang. Nggih. Belajar nggih, Pak. Oh nggih, mengke diajar iya. sareng-sareng. Oh, ini tuh semua belajar. Kita tuh sampai tua belajar terus. Terus nggih ora ning. Tenang aja. Saben bengi nyawang konang. Iki jembeng apa ora? Ngagem Yang jengleng kayak- mboten Bapak Ibu? Ngagem. Oke, yo. Nah. Alah gayamu kakean pemanasan tekan gone ratekan lah. Yo, rape nak belas. Tapi nak belas dari. Iya. Jan, mongko aku Karena nek kemujane. wong lanang ki menang gayang ning awal gitu. Mongko lho Mas, Heeh. aku mesti jamuni karo penyanipun Bu Juwariah lho. Bu Juwariah menika? Sing adang sego. Oh, Aku dikai jamu Jamu apa? jelger. Apa jelgir apa? Jelantah greh sak cendok diombe turane dioles-oleske kuwi. Wuhuhu. Kamu niku. Oh lah. Gak bunyi kok. Sajae jangan bermasalah karo tukange nganu. Coba nek ganti adune. Ini siapa namanya nih? Nah, Ini itu. kan cantik kan. Siapa tahu emang itu nggak mau kalau sama aku ya kan. Mbok menawa, mbok menawa. Kamu sebelah sono ya nanti biar dijengkleng sama dia. Biar